Ing samangke sampun samapta ing kati kawula seniman seniwati Tanjung Tulungagung sowan sesarengan kalian pengrawit saking tlatah Pagerwaja nuri nggih Satya Pradangga ingkang dipun pimpin menjanipun Bapak Markup ugi sinengguyung kalian kadang kontring video syuting saking tlatah Gesian Pakel Tulungagung sowan netepi dawuh saking menjanipun Bapak Karji sekalian ibu sepatus paring lelipur wonteripun pawiwahan ing siang menika pramila kangge murwakani lelipur rikalenggal menika badhe kawula aturaken wonteripun beksan gambyong ingkang katindaken kalian ibu-ibu waranggana dumateng ibu waranggana semangga kasuwun siaga ing ati sawi ing diri lan dumateng kadang pengrawit saking Setyo Pradangga semoga saged ngungelaken gending kangge beksan gambyong semoga
kang ibadia lan kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho wirasaning Gusti ingkang sampun sajiwa. Kasaliro dumateng kula panjenengan sami. Nuwun dumateng para pirsa sepuh-sepuh. Aji sepuh ingkang tansah kinabekten. Para yai, para haji santriwan santriwati ingkang tansah sinanding wahyuning Ilahi ingkang tansah kula taati. Dumateng Satrio, satriane negari, ingkang minangka dados pandam-pandam ing kawula dasih, ingkang pantes sinudarsana. Para pangemban-pangembaning praja, mriginipun dumateng Bapak Kepala Desa Gondang Gunung, sumrambahipun perangkap ingkang satuh kinurmatan. Para sakwirawuh kagung putri ingkang satuh kinurmatan, lan ingkang kebak ing kamulyan. Keparenga wonten rikalenggan purika kawula ambeka wiwarati kandha menganing wicara bilih wonten rikalenggan punika kula sinarya penyaripun Bapa Kades Gondang Gunung nuwun nggih penyaripun Bapa Karji sekalian Ibu Tumi ingkang minangka dados talangi basa ngaturaken pambagi harja dhumateng para sagunging tamu ingkang satuhu kebak ingkang mulya para sagung rawuh. Kaping sepisan Bapak Karji sekeluarga ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak kanthi mardikane penggalih. Kaping kalihipun Bapak Karji ngaturaken donga panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sagung rawuh. Awit rawuh panjenengan sami dipun suwun idi pangestu donga panjurung dhateng sedyanipun Bapak Karji anggenipun mengkugati anenggih handau paket ingkang wayah putri saking Bapak Teguh Wiyono Ibu Sulistyo Rini ingkang pinaringan asmo Marlinda Silpi Lestiani pikantuk kalian Dimas Bagus Mayrio Putra Yuan putra saking penyelamat Bapak Gunawan Ibu Siti Yulaikah saking lalatan putuk penjor pager wajo turungaku pramila dumateng persak wirawuh rawuh penjenengan dipun suwun paling tambahi pangestu semangga gegandhingan penjenengan sampun manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapa Karji sekalian Ibu Tumi sami nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi anggenipun mengkugati tansah pinaringan rahayu kalih sing sami kala
lan pengantin kekalih. Mugi dados pengantin ingkang atut runtut pindonini lan mintuno satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Para sanggenengah ingkang satu bagyo mulyo, iwantini rawuh menyasami dipun paringi wontenipun lelipur anggi beksan budaya tayub ala tulung agung tertamtu para paraga paraganipun wonten kadang pramugari kadang pengrawit ibu waranggono hamba bilih anggenipun paring leladi babakan joget tetabuhan lan sinden sesendonan kirang nuju prana dateng mana penyasami kula atas nami seniman seniwati tayub tulung agung nyuwun pangapura dumateng para sagung rawuh. Para sanggenengah, hamba bilih wonten kalepatanipun Bapak Karji anggenipun nampi rawuh penyasami babakan gupuh lungguh lan aruh kirang nuju prana lan kirang ngresepaken penggali penyasami. Kula atas nami sulih sariro saking penyanipun Bapak Karji ibu tumi. Mawantu-wantu nyuwun pangapura lan pangaksama dumateng para sagunge tamu. Lan mbok bilih ing samangke wonten madyaning pawiwahan pagelaran para kadang tamu wonten ingkang ngersakaken kundur penyaripun Bapak Karji mboten saged peparing menapa-menapa namung keluarga saking Bapak Karji sekalian ibu tumi tansah nyuwun dhateng Gusti ingkang akarya jagat mugi kundur penjeringan saking griya niki ngertos dumugi dalem sowang-sowang tansah pikantuk rahayu kalih sing sami kula. Para lenggah pekaten minangka atur kawula sulih sarira saking jaripun Bapak Karji sekalian ibu, hamba bilih wonten kalepatan kula manungsa sawantah mesti kemawon hanggadhahi salah kula hamung pinter nyuwun pangapura dumateng para sagung rawuh. Pramila kula dherekaken sugeng pinara sugeng lelipur kalian seniman seniwati tayub tulung agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sanggenengah ing samangke sampun pinanci kula sakutra seniman seniwati tayub tulung agung miwiti wontenipun pagelaran joget tayub iwontene joget tayub badhe dipun purwakani kanthi wontenipun joget gedhog mawi gending ricik ricik semoga kadang pengrawit gedhog katindaken dening panjenenganipun Bapak Sukirno saking Kali Dawir semoga. Thank you.
Ben, Beni. Kurang brol, Ben. Sing dhuwur. Rasa suwepe. Karo dingmu iki kurang. Ah, yo ngono. Neh kabeh. Iki barang tok amis. Cek gong 6 kurang amis. Cek gong 6 ya. Gong 6 kurang. Karo gong kena ngunjukno, Ben. Halo, halo. Kandel aja tipis. Kandel ben.
sampur kula aturi inggil jumeneng ramane Bye.
Narak lenggah mung derek mangayu bagyo oleh mengkugati sedulur kula jaler. Dadi Pak Lurah Karji niki kalih kula dulur lanang. Emut eling-eling winine mung kalih Adam kalian Siti Hawa. Dicipto kalian Kang Maha Agung babar metangkar hangebaing donya. Dadi kabeh niki dulur lho Den. Sing guyub, sing rukun, aja nganti ana sing perak-pera, sing putri. Sing kakung aja nganti wonten sing bengu-bengu. Guyon gegujengan luweh apik. Wandene benjing disambung melih tayub kaya niki. Enten bale wismanipun Adimas Suwito bakul raja kaya Lembu Sumber. Wandene bale wismane mriku mawon nggih, celak Kecamatan Gundang desane Tiudan. Yen liyane mangke kanca-kanca yen wis rawuh isih wonten sak tengahing margya ora dadi ngopo. Sak kecamatan Tayuban wonten kalih Desa Gondang Gunung kalian Desa
Sida mulya kabeh kuwi mau mengkugati mung babarke putra Adam kalian Siti Hawa. Dadi mantu dina kuwi nek wis digawe petingane dongke wis ora keneng diowahi bareng ora dadi ngopo ditata sing apik. Wondene ingkang nembe rawuh kalian kawula niku wau bale wis mane desa Gandong niki to priyantune kula syuting niki ora golek biting mung butuh ngregengke swasana beksa Wirama Tayub ngraketke paseduluran asmane Bapak DRS Subani Sirap biyen iku guru lho njur magang DPR kok nganti telung nyangan telung periode kok heram to ya suwuke apa oleh duwe gawe nanggap Tayub kaya ing rikalenggan siang punika tanggale 3 Oktober dadi tanggal 3 sasi 10 niku Tayub njur wayang kulit dalunipun jajal to jajal ngono iki lho seni digesangke seni diuri-uri nanging seneng aja ditumindakake sitok mawon seneng lek seneng-seneng kok ndrawasi mbok takok niku adik kula Kang Mas Gaguk lho lek seneng-seneng braya kedrawasan wong kenek kok ajire kok Tayub terus ngunjuk aja diungkak nanging pengendalian diri perlu ngoten lho Den. Niki kok enten to priantun tengor-tengor. Apa sing dipikir? Sambel kacang pirang-pirang. Gawe sumpil ya wis pinter. Dong-dong kok menguk-menguk iki sing dipikir apa? Jajal iki cekelen iki sing tak cepeng iki. Monggo Pak Waris. Siang bang toro ratri mong eling manis sing ati setiaku pengen handuweni marang sang piatulasmi Sangat jauh, kinerja tombol.
ratri mong eling manis ngati sediaku bisa handuweni marang sang ya sulas mi rasa kangen angle putih kita pulangnya di saksi kebayan me datang ambale
gereja. Prawan kencur kang tak puji kulit ngemu kiring dia deke lancer kuning deki e pipine soyo nambah pantese katon awe awe larak sempal lebehane orang gumenake lamun kasengsem ayune
luwes wijarane sajak dadi kembang lambe. Duh simbok siraku kok rasa mumat ya kuwi bapakmu mikir mawan kencur ngati jlipat tak lakui bebasaning atus keringat yen ra weruh sedine kaya sengrem. Duh bapak aku kok rumangsa bingung apa iki diarani loro wuyung ora jenak ning omah kaya wong dikelo godok ati kumang suwo. Matur nuwun Kang Mukijan. Duet karo mboke. Iki mboke ya nempel iki. Nggih. Seni mboten napa-napa, Mbok. Nggih. Pokoke gayeng. Mboten. Wo, Mbah Lurah, Mbah Lurah, monggo. Duh wong ayu ke piye? Duh wong ayu pepujaning ngati kaya kang nandang asmara apa temu aku dewe Gusti yang maha agung welas ana mring wak kapan kelakon lungguh jejer lan wong ayu tak umpama nonah kuda tanpa perahu sasat daratan pepetri
nyidam sarias moro. Dong tekanin doto piyang umpama sliramu sekar melati aku kondangi dan sari umpama sliramu mardi wang manis aku kan bakal lewati sana lintang ilmu semono janji prasetyo enati tak dengar uman del enetro rinoso karoso rasa nengdrio rasa jagat royo kali ngono wukeran samudra ora ilang manise aladu jati ati salawase lamban sero wong ayu nanti mati ora bakal lali lakae letange mlaku tiga atresan kok ya terse lurah lah ayam gak ini rubung nih putih adi sinak sen lintang emlaku sama janji prasatyo hati jelumpet el enetro rinoso aku kelingan kanjeng dosa kae. Oleh bonus 2 tahun tanpa biaya iki.
nalikane roeng dalu atiku monggo Mas Agus. Mring sliramu doh wong ayu railing dina lan wektu neng ati katon rapiso ya ya saya ora karuan najan wong aku ora bakal mlayu.
panangon kali isok kumpul koyo deeng uni nono winda nono paatayani nang pucuk ing tresno nono kopa Mangga. Thank you.
Thank you.
Nduk Yanti. Kang Doli, Nduk. Iye, hehe. Iye, Kang Doli diputerakan kalian adik Ibu Yanti. Aku
dalan iki biyen ate tak lewati nalikane langit mendo kutho ngawi sedap ora bisa lali tak olati isih kaya wingi uni ora krasa lo tumen brebes lili se ngempas ngempas jat ngempas ya tuh ya suarane entek nah kok del nyandi to jane kok rasa langun yen katon pa tresnanku rinanggut pun banding mesti dalan iki biyen nate tak lewati nalikane langit mendung kutho sedap lagang whisky nurit jroning hati saben lewat aku ora bisa lali tak olati isih kaya wingi uni ora krasa lo tumetes brebes monggo ingkang pun kagungan sampur kula aturi jumeneng. Ayo luneh. Monggo pas pri. Kalah isik to. Lah. Ndang-ndang ngene. Piye iso lho. Rasa langut. Yen katon
lapar tanpa pegel katresnanku rinenggut pur paning pesti Roro mendut prana citra wano wani nenanding langen branti hang limpek gus titu menggo Bram Mantyo sekecakaken Pak Yono ora urung manggih bebaya kalangkung nganti tumekeng leno prandine karya pa lupi roko eloro mendut sapa sing utut wis mesti kepenco Thank you.
Thank you.
monggo bapak ingkang pikantuk sampur matur inggih jumeneng. Ngapuranmu nimas bepujanku jantung atiku ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mbayangke remuke atiku iki yen pancur ngelingi bocah telu iki apa tenan sido dadi katelu ndak kanti nikopo kemahati mendabaya thank you.
Ngapunten para sutresna. Nggih. Pandemen seni layang tayub nggih ngaten menika. Nggih. Lek anggenipun ngawontenaken pagelaran wonten sarenganipun utawi sesarengan nggih ngaten nggih. Panggah nggih. Jatose para tamu pandemen nang tayub niku panggah. Nggih. Kathah ananging nggih ngaten lunga teka nggih. Nggih. Kados dene kula piyambak. Lek kula mboten kenging dimerekne nggih. Neng gone wak marekan aku neng kono yo nuweki, neng kene yo nuweki nggih. Didum matur. Amargi napa? Nyun sewu. Praene tukang tayub panggah itu-itu saja. Dadi didum. Inun sewu lho nggih. Niki napa wonten niku kula matur nggih. Terus jatosipun nggih kathah cara para tamu nggih. Ning wonten sarenganipun utawi sesarengan napa malih sak kecamatan nggih. Nggih. Dalem lha nggih. Ngaten anu Mas nggih. Mas Ujak nggih. Dawuh Mas Ujak uduk praen raine tukang cayep nang cewu. Ya upamane contone kaya tukang tayub ning dalem kene Kiai Haji Dr. Andes Maji niku. Nggih. Ngonten-ngonten niku lho, piantune niku nggih. Nggih, panjenengan bersan. Nggih. Untune cepot. Nggih. Ya tembang kowe giyet ping aku. Heeh. Kandange wis 7 kandange, 7 kandang. Apa? Kandange sapi. Mbok an mengkin ya. Iki wis. Karupak tuwek di blonjo swidak, marai saiki wis tekor. Beda karo mbiyen iki. Saestu nggih lek mbiyen sik kenceng sakniki pun tekor iki. Yes karek kapan ngoten mawon nggih. Terus menika badhe matur Kang Gati ingkang midhalu wonten Nyawangan Puthuk nggih. Tanggale 2 September Kang Gati nggih. Piantune wonten nggih. Niku Kang Gati nggih. 2 September wonten Desa Nyawangan, Kecamatan Sendang, Dusun Puthuk. Terus Kang Sumari, niki adik kula wonten ing Barakan nggih. Tanggale 17 18 Oktober. Wonten. Kang Sumari dalemi sak celake Kang Aris. Nggih. Niki Kang Woto, nggih. Niki badhe wayuh malih sitok ngenteni bar iki karo gendut. Nggih, nggih. Terus Mbah Lurah Julundang, Mbah Lurah Suyono niku kapan nggih katon ngentosi? Nggih. Prekul bojone bendina melok. Heeh. Saiki eleke nyanyi-nyanyi ekleke dijak. Dijak iki lho bareng. Heeh, ekleke dijak harmonis, Pak. Nggih. Harmonis apa ya cemburuan kuwi kok. Wah, enak to. Eneng to harmonis
harmonis kok ngedut nih wong tayuban ya cembure. Beda aku harus Pak Deparni los. Ya cuma enggak kan monggo. Nggih, yes ngono yang foto, nggih. Oh nggih. Nggih biasane ngoten. Nggih. Nggih paring ngono Mas. Nggih. Dikek mention nggih bendak meteng. Nggih. Engko lek majer lak lemu kok. Nggih. Nggon kowe ya lemu jute. Wedus. Nggih bersama Setyo Pradongo. Wonten dalemipun Bapak Sukarji. Nggih. Ayo Kang Maji. Ayo. Yeh, iki sing duwe duren gondang gunung Kang Sumaji. Utune adalah cepat to, Kang. Rekasane nasib wong ra duwe nyambut gawe budal esok mulai sore. Telo Jawa dadi sarapane banyu tawa kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sugih kabeh kaya buntute ula entang pante loro awake loro nadyan loro nanging kepeksa kerja esok mangan wanci sore bosong mung kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugi ora ring berkalan rido mring kawula sing nandhang rekoso pungkasane ayem tentrem bagya mulya ih monggo ih ngagengaken suasana dalemipun kepala desa Gondang Gunung Bapak Sukarji so sagotrah keluarga nggih suka parisuka nggih dipun sekecaken iki bakul sate karek sunduke eko tuntun ingkang wong ra duwe but gawe budal esok mulai sore telo Jawa dadi sarapane banyu tawa kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sudra kupat kapit kaya buntute wo pontang panting mergo golek upa aduwe ane amung rogo lan nyawa loro awake loro nadyan loro nanging kepek so kerja iso awan wanci sore boso mung kanggo nyukup butuhe keluarga
Gusti ingkang kuwasa mugia ring berkah lan ridho ring kawula sing nandhang rekoso pungkasane ayem tentrem bagya mulya. Tulisan merapat condoi sebelah
bubuk asmara. Jujur, heh sikile jujur, ah terus tangannya sedagap, ledak ledak, ah. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Kon mingkem, kon mingkem. Ajeng gelek, mbah eleng ya mbah, mbah maji. Ajeng gelek. Tangene ti. Ki lakon opo to ki? Tangi karepmu.
goleki sing tak sayang. Mubeng op miter angkonku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Iman-iman yen soko katuan sarwi ngucap dheweke ngalih iku lho kae tak suwon kok aja ngecek bodhang kuning agawe mikirku kok seret ireng tak sawang saya manis babu ngamya yang datang tak seranak ni sungkan mutekan padang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga jangan di sembrono ing luar
kudu sing hati-hati. Anak bojo neng omah ngenteni, kanku nunggu ngenteni balimu. Tak rewangi buruni dek watu, kowe mulai malah larani hati. Orang gawa duit malah gembol bayi. Anak esopo, kui anak esopo. Aku isin dianti sawah tonggong. Emoh nyawang, aku es emoh nompo. Rakelingan janjimu semono. Omah gedek, iki wes arep rubuh. Piye aku ora neteske lo. Nyawang enak, saya gede ragate. Kowe mulai lungo, bayi olah olah.